Laden makaraken apa ta sengatu maghribin jenengaken ngarani salat maghrib isaan yang ngaran isya walaupun dengan taglib menangno maring salat isya ketika ditasnyakan antara maghrib karo isya kan tasnya tapi mulhak dengan tasniyah sehingga disebut dengan isya ini niku makruh. Tapi wonten syarah manhaj saking syarah niku boten makruh kalau memang taglib sebagaimana yang didhawuhkan oleh Ali Subro Malisi atas syarahnya Syekh Imam Romli. Wa isaan lan makruh jenengaken wa isain kena wa isaan kena la wa isain niku muratan lilafzi aita senyatu isain kena diarani isaan muratan lil makna wa juro ma yarba'u ma juro wa man ro'a bil itba'il mahalla hasan jerno lapat sing manut maring jeri lapat masdar taune lapat sing dijerno masdar dadi wa isain ngoten wa man ro'a bil itba'i sapa sing ngreksa maring irab tabak berarti mirab matabae napa makhalah manut makhali maghrib niku nasab mergo makulitas miyah. Fahasan api ae ngono lho. Api ae ora apa-apa cara bahasane itu ora apa-apa ngono. Niku dawuh Ibnu Malik. Wa jurma yarba umajuro jerno lafaz yang den kang manut maring lafaz kang den jerno masdar wa man ro'a bil itba'il mahalla hasan sapa sing gur ngenutno maring mahali yo bagus lagune gak ngoreksi sing manut sing jaga mahal nasab wa hasan bagus berarti wa isa'in wa sya'an arta isa'an atamatan ing aran atama di maghrib dijenengno isya niku makruh salat isya sya'aini syaluru terus isya dijeneng salat atamah niku ya makruh matamah niku maknane peteng salat peteng ya ora penak to salat peteng niku kaya salat peteng. Kenapa dinahi krana den larang aril awali sang awal fi khabar Bukhari? Ki jenengno sesuatu niku untuk memuliakan jenengno sing apik niki memberi syarah. Walaupun padha walaupun pas tapi lek kira-kira enggak pantas jangan disebutkan. Enggak oleh senajan to bener iki salat peteng tapi ora ihamnya niku ihame niku apa niki ihame niku bisa berasumsi jelek niku gak oleh makruh. Nah niki padha kareh ya saya sampean dikonsultasi salat malah salat nomor 2 walaupun toh itu ya bener rukun Islam nomor 2 tapi ihamnya niku iham penghinaan niku haram dan niku mboten makruh. Ono khintoh disebut dengan khintoh niku ora oleh dising pas. Wa taqulu linahi krana den larang anil awali saking kang awal niku jeneng maghrib ing isya. Fi khabar Bukhari ing dalam khabar Bukhari rupane la taghlibannakumul a'rabu ala ismi sholatikum al-maghriba wa taqulul a'rab ya al-isya. La taghlibannakum aja ngalahno ing sira kabeh sapa al-a'rab wong Arabi. Arab niku wong Arab tapi sing pinggiran anggun
wong duwe so. Wong putih wong ya pinggiran. Lagu-lagu tapi niku akeh sing selamat wong ikhlas-ikhlas. Tapi jangan sampai wong Arabi niku ngalahaken ing atase sira ala ismi salatikum al maghriba ing atase jenenge salat jenengaken salat ira kabeh al maghriba ing maghrib wa taqulan ngomong sapa Arab iya utahe maghrib ku al isya salat peteng isya awal zolam. Nah itu ojo melok-melok wong Arabi aja melok-melok wong dosa. Tapi kita biasa yang salat apa lohor niku nggih dikalahno karo wong Jawa karo wong Blitar. Nah, ora ngerti zuhur lohor. Salat maghrib yo maghrib. Maghrib. Ah niku nggih kita dikalahno karo wong desa sing ora iso basa Arab karo maghrib. Mulane luhur sholli sunat sholli fardhu luhuri mana. Bae isya karena asar isya niku bener siane. Sing biasa ya maghrib baru lohor. Wong salat zuhur kok lohor. Niku aja. Wa anisani lan larangan saking kang nomor loro jeneng Isa ing atamah. Wi khabari muslimin ing dalam hadis Imam Muslim la taklipan aku mejo ngalano sira kabeh sapa larobu ala ismi salatikum ing atase jenenge salat ira kabeh. Ala ilingo inna atau mesini salat iku isya wa kumutawi. Wong Arabi ku yak tamuna padha ngakhiraken sapa Arabi bil ibili kelawan ngepuh napa niku jenenge unta meresian ning unta yak tamuna bi fathi awalihi wa dhammiha yak tamuna yuk tamuna iktamaya tamu awadhamiyah wa fi riwayatin bikhilabil ibili kelawan apa nane meres ngepuh unta. Kala fi syarhi muslimin makna kutai maknane hadis iku inam temen setune Arabi ku yusamuna ngarani sapa Arabi al atamata ya Isa al atamata ing atamah ing salat ngepuh ing salat wayahe ngepuh unta salat ngepuh unta ing karuan. Ah niku ya tamuna karo yuk timuna la ya tamuna bikasrita mimba bidoroba ya tam atama ya timu atama raya tamuna ya timuna terus bisa diwaca dhammah bifatial dhamiyah yuk timuna maka cerita bima jadi diwaca ya tamuna karo yuk timuna atama yuk timu iktimaman atama yuk timu iktimaman orang atama yuk timu iktaman qala fi salim makna inna misamuna la tamata likoni miku yuktimuna yaktimuna padha ngakhiraken kabeh bihilabil ibili ing ngepuh unta bihilabil ing ngepuh unta. Terus akhiri ayu akhiruna tegese ngakhiraken sapa se Arabi ing bihal ing khilabil ibil ila syiddatil dulami maring peteng maring pangkat peteng
Fala atama utai fatama iku sidatul zulmati bangeti peteng. Jadi sholat peteng, nek subuh sholat awan, nah, sholat isuk, aja diarani sholat isuk, ya sholat subuh. Wa ma dzukira minar karoha pisani. Wa ma utai keterangan dzukira kang den tuturaken apa ma minar karoha nyatane makruh pisani ing dalem kang nomor 2 ngene iku asak diarani. Isak diarani atama, lek asak niku panganan suri. Lek isya niku waktu isya. Iku wa kaul jasa makan iku makaul wa ma jasa kaul jasa makan matebingnya so Nawawi kutubi dalam pira-pira kitab Imam Nawawi. Lakin nau tabine Imam Nawawi ku kholapan layani sapa Imam Nawawi fil majmu' faqala. Maka dawuh sapa Imam Nawawi nasu Syafi'i. Utawi ala yang jelasakan Imam Syafi'i ala nang ngatasi belakang iku sahabu dan sunataken opala usama yen to ora dijenengaken apa isya atamatan. Di cara Imam lain kita majmu' bukan makruh ndak tapi ngarepe ojo sampai isya itu disebut dengan atamah banget peteng. Wa zahabalan bicara ilahi maring yusahabu alaihi sama sapa al-hikmu hakikun min ashabina wa qala sapa taifatun qalilatun yukrahu ing dawuh yukrahu ayu sammal isya atamatan. Wis niki namung memberi gelar yang tidak menunjukkan kehormatan niku enggak baik. Salat isya diberi gelar dengan asumsi yang jelek, niku surat banget peteng niku rapi makruh walaupun yo pancen dilakoni di waktu peteng karena syarat isya niku harus sudah terbenamnya mega berarti mulai peteng tapi aja kok arani salat peteng yo ora enak ngoten lho ya. Kok salat peteng salat padang laleke wong Arabi ya biasa hae karena pancen gawe niku menyesuaikan karo penggawean sesuai peteng. Nah niki nggih. Biasa kaya kula lan panjenengan yang iki salat peteng lha sing bodho kan ngoten tapi dawuhe Arabi kaya ngoten niku ya ben bagi mereka tapi aja sampai kita kalah karo mereka. Memang sakniki niku modele wong-wong pinter niku kalah karo wong goblok. Kenapa? Karena wong goblok niku pinter untuk mempublikasikan. Nah, sehingga iso ngaji niku pinter untuk memasarkan dengan media sosial. Contohnya kayak muhrim, mahram atau muhrim. Kalau muhrim itu orang yang ihram. Nah, kalau mahram itu orang yang tempat diharamkannya. Berarti mahram orang yang haram menikah. Muhrim itu orang yang ihram atau orang yang tak betul ihram. Ayuhrima. Tapi saat ini wong pinter-pinter barang iso katut. Wanita yang diharamkan dinikah itu disebut dengan muhrim, itu muhrimi. Kenapa kalah dengan orang-orang yang menyampaikan dengan terus-menerus tapi gak ngerti sorong. Tapi pintar mempublikasikan dan ngomong wis delok kabeh nang kono akhire mari katut-katut muhrim. Dan iki lho sing kenyataan sama sakniki ngeten niku. Sehingga wong sing benerno niku kalah kabeh. Sing benerno niku nggih malah salah karena wis kadung salah salah kaprah. Wis titik. Wa kuriyalan den makruhaken apa naumun turu keblahe dalem sadurunge isya. Al-isya. Jadi sadurunge isyaan niku hukume makruh turu. Nah. Berarti jadi sadurunge salat isya. Maksudnya sadurunge lakoni salat isya niku hukume makruh turu.
Tapi makruh niku lek pancen punya dugaan untuk bangun dalam waktu. Lek gak punya dugaan bangun pada waktu hukumnya haram sebagaimana yang telah disampaikan oleh Ibnu Shalah. Kalau tidur sebelumnya masuk waktu niku ora haram, walaupun toh nyono tidak akan bangun kecuali dalam sudah keluar waktu. Karena apa? Sebab sebelum masuknya waktu itu tidak dihitopi untuk melakukan sholat. Jadi ini tapi masih khilafiyah ulama, khilafiyah. Kita sholat, kita turu saat durunge masuk waktu. Yakin gue turu ora bangun, niku ora dosa. Lho dikene tapi khilafiyah. Kenapa kok ora dosa? Karena sebelum masuknya waktu itu orang itu belum dihitopi. Wong niku iso dihitopi ibadah ketika sudah masuk waktu. Mulane sing diarani ilmu fardu ain niku ilmu yang diwajibkan pada waktu wajib. Walaupun diwajibkan tapi belum waktu wajib, itu belum fardu ain. Itu seperti yang didhawuhna kali Gusti Allah datang Nabi Musa. Ya Musa la tutolib rizqa kalbot. Kowe aja nuntut aku ngekeki rezeki ngetokno rezekimu sesuk. Pak ini lampu tolib ka ibadatal qot. Aku ora tahu nuntut awakmu untuk lakon ibadah sesuk kok. Sesuk ya sesuk. Dari niki karena tidak ada seseorang dikhitabi sebelum masuk waktu. Terjadi perbedaan pendapat di dalam masalah haji. Apakah kalau kita itu sebelum berangkat haji, sebelum waktunya haji ini wajib daftar, wajib persiapan. Padahal wajibannya haji niku adalah puasa, Syawal sampai besar. Nah, kita sadurunge Syawal daftar haji ini wajib apa? Seperti yang terjadi sekarang ini. Nah, daftar haji ini kurang 35 tahun. Ini wajib apa? Kalau kita lihat bahwa selama belum masuk waktunya kita tidak diwajibkan untuk istighol. Tidak diwajibkan untuk sibuk, ya wajib. Orang kewajiban. Cuman ya tamilul wajib sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya. Kalau ada orang mempunyai dugaan akan masuk waktu zuhur, akan hidup setelah sampai zuhur, dan ia punya anggapan kalau nanti belajar sholat di waktu zuhur nggak nutut, harus belajar di sebelum zuhur. Ini yahtamilul wujub, hanya yahtamilu. Tapi lek sing akan ora wajib. Nah di dalam haji niki wonten khilaf yang wonten satu gak ada wajiban kita untuk istighol sebelum masuk waktu. Lalu Jumat niku kita diharamno lunga lek bar subuh, lek sadurunge subuh gak oleh, gak apa-apa. Karena Jumat niku khitabi bukan waktu zuhur ndak, tapi khitabi yaumul Jumat. Idza nudiya li sholati mi yaumil Jumat. Jumat niku mulai subuh, lagi pun istighol. Sehingga kalau di dalam Jumat ketika kita tidak berangkat pagi, gak nemoni waktu Jumat, wajib berangkat pagi. Kenapa? Karena kita Jumat itu hari Jumat, yaumul Jumat, udah waktu zuhur. Tapi dari sing akad niku mboten. Nah ini ngoten ketika nanti nggak bangun, jelas nggak bangun bagaimana? Itu selama tidak tertidur, tak kuat nahan. Niku dek kene nggak apa-apa. Yahtamilul haram. Yahtamilul haram. Kalau akan tidak menemukan waktu.
Nek sing niki ya anda lam yukhatab ya. Tapi kalau memang dia itu tertidur, tak kuat, setelahnya masuk waktu dan masih punya keinginan untuk melakukan, kemudian sampai menghilangkan tamyiz, ya ora haram, ya ora makruh, karena pancen gak bisa mengendalikan. Wis masuk waktu tapi gak kuat, wis gak tamyiz, gak kuat untuk menahan. Nek ngono ya ora haram, ya ora makruh. Kono ya apa krana darurat. Ada. Nah, kalau dia dulu sebelumnya masuk waktu tidak haram, niku samilun lil isya. Berarti para yukro anom qoblatu kulli waqti asal durunge masuk waktu isya niku mboten makruh. Juga masamilun lil jumat dan para yukro anom qoblau sadurunge Jumat iki sadurunge dina Jumat niku turu gak apa-apa. Walaupun khawatir kehilangan Jumat karena tidak dikhitabi untuk melakukan Jumat sebelumnya masuk waktu. Nah, kalau kita mengatakan wajibnya berangkat mengatasi wong kang adoh saka omah. Nah, ini bagaimana perbedaannya? Ketika adoh saka omah tidak mungkin berangkat kecuali ke hari Jumat kecuali dengan berjalan sebelum masuknya waktu Jumat. Niki maka bisa didudukkan kemampuannya dia untuk berjalan pada waktu Jumat. Karena kalau tidak dianggap harus waktunya berangkat, kemampuannya berangkat, maka tidak akan ada perintah untuk Jumat. Sedangkan tidur, kalau memang tidak mengakibatkan hilangnya Jumat, mongko dianggap lama-lama yakun sasinata Jumat untuk biral hormatihi khitabu bil Jumat. Gini ku akan dihukumi haram atau tidak ketika dia dikhitabi Jumat. Dikhitabi Jumat wis waktu Jumat. Lek durung waktu Jumat ora. Dibeda kali tiyang sing adoh saka omah. Lah, cuman lahirnya kalau memang dia rumahnya jauh maka wajib untuk berangkat sebelum masuk waktu dan haram tidur yang bisa mengakibatkan hilangnya berangkat sing wajib. Cuman ketika nanti di masjid isek pokok kono ora harus menempuh perjalanan atau sadurunge waktu terus turu di masjid ora apa-apa. Akhirnya gak Jumatan wis teko nang masjid ora Jumatan apa turu dengan catatan turune sadurunge waktu Jumat. Lalu kesunatan kita untuk membangunkan orang tidur untuk sholat. Kalau memang diketahui bahwa dia tidak gegabah dengan tidurnya, atau tidak diketahui kok keadaannya. Kalau memang kita itu tahu kalau dia gegabah di dalam tidurnya, seperti hanya tidurnya sudah masuk waktu dan ngerti lah dia gak akan bangun dalam waktu, wajib ditangekno. Nah, kenapa? Karena dia gegabah wajib ditangekno untuk sholat, tapi karena lek gak ngono dia haram. Tapi kalau memang dia tidur sebelum masuk waktu, nah niku hukumnya namung sunat tok, mergo umpama gak nglakoni sholat di dalam waktu niku ora sampai dosa. Kenapa? Karena belum dikhitab. Mulane senajan ora haram ya minimal makruh. Nah, makruh dulu sadurunge niku lek yakin akan tidak bangun dalam waktunya niku makruh, tapi enggak haram karena durung dikhitabi. Padha kalih tiyang sing dodol wedhus meh sak nisab. Wis sak nisab kurang 2 dina setahun terus didol siji niku makruh ngoten lho. Kecuali kalau memang ada kebutuhan. Saya paham. Nah, ini kalau demikian berarti kita menghajikan orang-orang yang sudah mati. Kalau sistem di Indonesia seperti ini, karena memang tidak mampu untuk berangkat, walaupun sudah daftar, ini nggak wajib. Kenapa nggak wajib? Karena memang dia tidak diketahui sebab belum masuk waktunya dan
dia belum bisa mendapatkan kendaraan sampai ke sana gitu. Cuma ya, niku itinaknya seseorang di dalam haji melebihi dan itinaknya di dalam lainnya haji. Nah ini niku diarani ibadah syubhat. Lho kenapa kok diarani ibadah syubhat? Ketok ibadah tapi serupa dudu ibadah. Serupa mengikuti nafsu. Sama niku Bisri Al-Hafi dipun pamiti tiyang akan melaksanakan haji yang kesekian kalinya. Biasa yang niku lek arep budal haji, arep budal lunga niku sowan nang kiai. Arep budal nang calon DPR ya budal nang sowan nang kiai. Arep nyalon bupati sowan nang kiai, tapi lek wis mulai wis dadi ora lali sak. Lan niku bedane kan niku tarune. Iki bedane PKB karo PKB. Nah, PKB niku lek sadurunge eling lek pun dadi lali. Lek PKB lek lali dadi. Bedane nang kono. Nah niku pun biasa. Lah niki gak padha karo ulama salaf niku lek karo budal ya sowan lek mulih ya sowan. Kaji niki kan nggih ngoten nek berangkat mawon sowan nek mulih ora tau sowan. Ya malih kiai ini sing kudu teko lek iki. Ya biasa yang niku ilmu biasa niku gunane. Padha karo DPR, ngeten niku lho DPR calon bupati niku kan sowan. Lah kekaene nek pun dadi niku alhamdulillah pun dadi ora tau lah wis ada. Dan dia akan dirubah. Yo, coba saya kata dirubah. Kepentingannya sudah dapat kan dari semua niku. Nah, ketika akan sawan datang Bisri Al-Hafi, kalau Bisri Al-Hafi tidak ngerti lawamu lho. Nah, niatno dana haji niku piro? 1000 dirham ya. 1000 dirham itu setara dengan 100 gram emas. Nah, 100 miskol. 100 miskol emas. Karena 200 dirham itu padha karo 20 miskol emas. Lah 20 miskol sak miskol itu 4 gram, berarti 400 gram. 400 gram itu kali 400 juta ini ya. Wah, orang jadi sampean. Terus bisa kabeh jago. Sampeyan haji niku lho kepengin ya krono kangen Mekah bukan Madinah apa krono. Golek ridhone Gusti Allah. Nggih, pados ridhone Gusti Allah kiai nek kabeh takoni wong mesti kaya ngono iku golek ridhone Gusti Allah. Ajeng ditanglet umpama awakmu oleh ridhone Gusti Allah duit 1000 dirham niku ditasarufno gak untuk haji ridho ora. Ikhlas ora? Nggih ikhlas ya. Ya wis kene yo ana trondo. Anaknya akeh anak yatim. Ekonominya layak mutu wala yahya, tak mutu kakean biaya. Jajal cukup ono. Kaya wong diutang. Sing wayahe nyaur gurung iso bolak-balik diparani debt collector sawurono. Meneng. Terus matur asmi al-khas kau piye ya Syekh. Kula niku lek tekad haji pun umpama. Langsung oleh Bisra sapi kalau bucek. Yaiku lek nyambut gawe hasil saka subhat ya akhirnya ditasarufno untuk subhat. Kok iso haji dalane subhat. Ngerti yo, ya anatul muhtaj wa iqasatul malhus khairun min mi'ati hajatin ba'dal Islam. Wong niku nyumbang dhateng wong sing saged membutuhkan, nulungi wong sing kepepet. Iku luwih apik tinimbang 100 kali hajian. Saliyane haji wajib. Ya niki diarani sunat niku. Kenapa? Kalau memang dia mendapatkan ridho ingin ridho karo Gusti Allah, ini tentu mestinya golek sing luwih diridhoni karo Gusti Allah. Sing luwih akeh ganjarane, sing luwih utama. Ternyata enggak. Orang golek sing luwih utama tapi
Karena sing bergengsi atau mau piye anu tenan. Dan iki sing diarani syubhat itu mriku. Mungkin lek di dalam urusan haji wis gak usah disuruh-suruh wis padha sergap kabeh. Sampai kudu nabung untuk haji. Nah, ben iso haji nabung ning ngene. Nah, cara nabung piye? Ora wajib, ora enek kewajiban nabung. Tapi nabung untuk haji lebih apik daripada kayak tuku togel. Nah, dan kesunatan untuk ngodoni sholat singkot. Kesunatan nangekno wong turu untuk sholat. Apa mana ketika waktunya sudah lupa. Kalau memang dia itu duraka dengan tidurnya, wajib bagi orang yang tahu kalau dia itu duraka untuk membangunkan. Demikian pula ketika kita sunatkan untuk membangunkan orang ketika dia tidur di depannya orang sholat, kalau memang dekat dengan orang yang sholat menikah nyolati mayit bikaisu atu ulfan anahu suwadabin sekiranya secara urut diharani suwadabin utawa sholat bangunkan atau turu di som awal utawa turu di mikhrabil masjid turu di pengimaman. Ini dia ini dewe. Utawa di loteng sing ora enek penhalang gelas. Utawa terus sawise metune fajar sadurunge metune srengenge. Dadi bar subuh niku usahno. Aja sampai gawe turu. Wis lek ora ge ngaji ge mlaku-mlaku ngene lari pagi. Lari pagi. Usahno. Turu boleh wis mengko srengenge metu. Ya setidaknya niku kayak maca Quran, kayak ngaji, kayak niku bar subuh. Niku marano fikir. Fikir dunya ya fikir ilmu. Nah, mulane aja turu sadurunge srengenge metu. Walaupun sudah sholat subuh. Karena bumi niku nangis. Di anal ardo ta'uju ilallah min naumati alimin khinaidin. Lek ono wong alim turu bar subuhan sadurunge metune srengenge bumi niku nangis bengok-bengok ora ono wong alim kok. Utawa sawise salat asar niku nggih makruh. Lek dawuh wis maksud. Kula mboten nate buktekno lan gak wani buktekno. Kula kadung cocok temenanan yo repot. Ana wong turu sawise asar 40 dina sitenono kentuk sak. Kentuk jarane. Nah, lek gak percaya buktekno. Mbok tinggal daripada buktekno percaya wae. Kita pada kon buktekno wis percaya wae wis ora buktekno ya. Nah, gak percaya kon buktekno. Kan sing dikon buktekno kan gak percaya buktekno. Ora percaya mawon pun. Nek iku kentuk. Atau turu dhewean di omah. Al-khala fi baitin wahdah. Turu dhewean di omah siji. Di omah turu ijen iku makruh. Jadi wong lanang ana wong turu di omah dhewean, ora enek wangi berarti niku hukume makruh. Golek ana apa-apa ora enek sing nulungi. Utawa wong wedok turu mlumah, wajahe ngadhep nang langit niku makruh. Jadi wong wedok turu mlumah, wajahe ngadhep nang langit ini, katang-katang niku makruh. Mbok niku masalah ya apa? Anggih niku makruh. Ugi ana parajul nomor atun munsatihan ala wajhihi. Fa inna dajatun yang ghadduhallahu ta'ala. Utawa lanang utawa wadon turu mengkurep ing atase wajahe. Niki nggih dihodhot lan siapa jak mengkurep.
mengurep makruh merumah makruh yo miring ae lek miring niku nang sebelah kanan aja nang sebelah kiri mergo tempat hati jantung niku nang sebelah kiri nah, sehingga mengko dadi sesat ngoten lan untuk sunat bangun ki wong untuk salatul lail untuk sahur nah niki sing digawe dalil wong tapi kula mboten purun walaupun dalile niki ngeten niki ya niku kesunatan bangun ke orang-orang sahur dengan pakai anu niku taktuk tiktuk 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 niku kesunatan aturan haram niku loh kan kesunatan bangun ke wong tuwa wong sahur kesunatan bangun ke lek wong arep sahur jelas wiro iki diuru krono durung sahur bangun ke lah iku ora kok wis sahur barang kok bangun ke wong sing yang tanggung-tanggung lek wong sing kae turu barang sing karepe mengko grentangi ben subuh barang kok pribadi kok lah bermasalah niki jadi lek jelas sampean karo kancane arep sahur gurung sahur niku kesunatan sama bangun ke. Tapi lek wong wis mari sahur mergo tok-tok haram ganggu wong turu niku. Lha niki bedakno, tenan. Bedakno. Dalile padha. Cuma carane iki. Jadi wong iki kudu gawe wong sahur, kuwi ro lek niku durung sahur. Ro lek arep sahur. Gue perlu kabeh kok bukai bulan nih. Nah niku kalau saya berdasarkan pengalaman aja. Pengalamannya bagaimana? Kulo niku lek sholat lek poso, macane jarang sahur. Nah, mergone bagi waktu. Jadi gue lek sahur ya pun wis meh subuh ngoten niku. Kenapa lah mengko ngaji biasa ngaji mari jam 12 ngoten. Ngoten niku lek gelem yo mangan enggak ya wis gak wis engko arep subuh jam 12. Lagi turu niku mungkin jam 3 niku wis kudu tangi. Kadang kuliah syukurono lan niku wis kudu tangi. Nah, iki ku lek jam 2 jare digugai. Prak niku mboten saged turu padahal isu wis mulai ngaji sampai sore maneh lho. Mboten saged mboten saged bagi sampai goda ora praktek kula arani ora ngene. Kula bengkolan ora usah rene macam-macam bareng. Sing bukai ora mesti poso. Kene iki wis bagi waktu dhewe. Lah ngaji jam 11 katane kok terus ket mari niku semapan dulu nek setengah 12 jam 12. Lah kok terus jam 1 jam 2 gawe lah yo. Juga wis ora iso turu niku. Nek wis ora iso turu niku wis terus niku ket. Nah, jam 3 budal kan gawe. Kadang setengah 4 ya budal. Tangi niku paling mangan sedikit ngoten tok niku lho. Jadi bukan berarti gak kena dalil niki diarani taktuk niku buka wong turu, goda sahur enggak iku buka wong turu, dudu gak wong arep sahur. Mergo sing digugah niku wong sing wis sahur utawa sing durung sahur mesti digawe kabeh itu enggak. Ya tidaknya di umumnya di Beger niki pun jam-jam enten kurang ganggu yuk sama wadatan. Padahal pakai sarung iya gede dang lah wis. Wali tasakur waman nama mabiyadihi ngobrol warnae biarokah wartaluku termasuk kesunatan napa niku jenenge bangun ke wong turu.
Dek ana wong turu di tangane niku mambu daging utawa gaji niku hukume makruh kesunatan dibangunke krana napa kok teng riku anune kesunatan dibangunke dan kaya itu dengan tangan di golim tidak ada tangan dan di dagingnya di omku di pakaiannya. Kenapa? Hikmah ini kesunatan untuk nangekno mergo setan niku nekani maring daging timbang maring pakaian atau awak sing mambu. Daging bahkan kadang iso nyakiti maring sing duwe. Lah napa kok disebutno di tangan karena hadis manama wa fiyadi wa murun fasofaru. Wadahun para yarumanna ila nafsah ya ono wong turu di tangane ono dagingi pam daging terus akhirnya jadi kupai lagi awake dhewe aja nyalahno utawa para yaruman apa sapa wadahun kenean belang marano belang niku aja nyalahno nang awake dhewe sampai ngono yang bisa diparani tikus jadi pangan tikus diparani kucing jadi pangan yo daging ya. Nah, kombrol niku rikul lahmi gondo daging. Untuk mayak laku biliat min dasmihi termasuk nggawa gaji karena niku aja kaya enek pemangan belum tutup kopi. Tiang turu niku ono macam itu. Siji ono lali, turu lali. Turu lali, ono turu sakowah, turu ciloko, ono turu lanang. Ono turu ubah, ono turu istirahat, ono turu rahmah, ono turu rugi. Lho, siji ana pitu niku siji turu lali niku turu ing dalam majelis zikir. Nah niku lali. Kancane padha zikir awake turu. Turu sakowah kira apa niku turu di waktu salat. Kancane jamaah awake turu cilaka. Turu lanah turu di waktu subuh. Uratane di waktu subuh niku dilaknat karo Gusti Allah. Lah nek wong gak tau gelem jamaah subuh tangene aku didohno karo pangeran. Krono didohno karo pangeran akhire adoh karo pangeran, gak tau gelem jamaah. Gak krasa. Namun goplan sakwa naulana nomor 4 nomor ukubah. Nggih niku tuh sawise fajar. Niku disiksa karo pangeran karena marakno. Dadi mari fajar sadurunge metune sengeni walaupun batas salat. Krana diubah niku mergo kok disiksa krana didadekno melarat ilmu, didadekno melarat bondo. Ya, didadekno melarat bondo, didadekno melarat ilmu. Mulane ana wong kok durung metu srengenge kok turu. Niku disiksa karo pangeran hakikate. Nah, jika siksaan karo pangeran berarti karena ada kesalahan. Mbuh nek bengi niku dolinan HP apa delok gambar-gambar macam-macam akhire sadurunge srengenge wis metu sik wis dhek turu niku disiksa karo pangeran. Nomor 5 turu istirahat. Jadi ku turu sadurunge zuhur untuk ngenteni zuhur. Nomor 6 turu rahmah, jadi ku suruh sakwise isya untuk kanggo tangi bengi. Nomor 7 turu rugi. Napa? Jadi ku turu di malam Jumat. Nah, aja ninggalno sunat Nabi ngawur ae. Ngawur ae iki ya. Kanjeng Nabi hobine ngoten niku. Malam Jumat mesti gawe deres, gawe maca surat Kahfi, gawe maca selawat kok tak malah
Tawuru niku wayahe mendapatkan laba yang begitu besar. Malah tawuru ora dagang yo. Iki padha karo wayahe poso-poso usume laris-laris bagian malah gak dodol. Gak oleh apa-apa. Nyambut gawe dodol pakaian setak ulang ngono kae wis padha karo setahun saliyane. Poso wae ngoten. Berarti Uryana mun qabla waktu niku wau karo hae niku nyumrambai paling sekarine salat. Yakni setelahnya masuk waktu. Lah juga malah makruh sadurunge masuk waktu isya nek bar salat maghrib. Mari maghrib durung masuk isya tau niku ki makruh menurut Imam Asnawi. Cuman niki muskil ada mutakhrimin nam qoblal waktu ora haram dulu sadurunge masuk waktu ini lima naulanya saya kedupihi dengan alasan kalau sudah tahu tadi tidak makruh, tidak haram masuk sebelumnya waktu kalau dia tahu tidak akan bangun. Niki alasannya lam yukhotob sholat qabla dukhuli waktiha. Niki adalah iskal. Wa yukuna ucap bi anal karoha li sifati amriha tawasaubiya. Mungkin jawabnya makruh niku krana saking ringane permasalahane turu mboten mawon. Wis. Wa hadisun ba'daha. Makruh jagongan. Omong-omongan apa maneh reni. Domino. Saniki ora jagongan tapi HP-an nonton TV, apa maneh sepak bol. Sakwise salat isya, sakwise isya ku turu wae. Ojo ngobrol. Li anna berarti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yakrohuma. Sengit sapa Kanjeng Nabi ing turu sadurunge isya lan sengit ing wong jagongan sakwise isya. Rawahu Syekhani. Di barisan dulu. Wali anau bil awal. Wali anau lan rasul lakukan bil awal kan awal yakni turu sadurunge isya iku akhirul isya ana wali waktiha. Ngakhiraken isya saking kamitane waktune isya. Wa bisani lan kaping 7 kita akhiri naumi iklan ngakhiraken turune wong ana wali waktiha sekarang kaya kok khawatir sapa wong khawata salatil ajan sampeyan jagongan. Barisak jagongan. Wis 90% gak salat malam. Mulane hukume makruh ning mriku. 90% gak salat malam, malah jagongan ini sampai jam 12 sampai semua ngantuk. Wis gak karo tangi. Pemane delok TV. Fayakhum wa salat isya ing lail ing kana lamun ana iku lagi diman apa salatul lailin au fa'tu subhi an waqtiyah utawa ketinggalan subuh sange waktu subuh au ana wali dosa kamitane subuh. Setidak-tidaknya subuhe ngantuk. Wal al hadis iku mubah fi ghairi adzal waqti sing dimaksudkan karo hadis makruh niku adalah hadis omongan sing mubah selain waktu niku kalau diomongno niku makruh. Mulane lek kawin ngaji jak bare salat isya niku bukan mubah. Di sing makruh niku barang aku omongan sing mubah dilakukan setelahnya sebelumnya salat isya. Kalau dilakukan di selain setelahnya salat isya hukumnya makruh. Jagongan kan jadi makruh kabeh la khairu fi najwakum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin. Ati jagongan itu selalu makruh. Munajat di sini makruh kejaba sing teng mriku man amara bi sadaqah utawa nglakoni perkara makruf. Anu tenan.
amal makruhu ana penutai perkara kabeh makruh akan sama ing dalam kono sadurunge ya saliyane waktu bahwa mengko makruh nang dalam waktu iki sak sisa iku asyaddu karuhatan barang iku sing sadurunge saliyane salat isya saliyane setelahnya salat isya iku wis makruh sing diomongno kok diomongno bar isya makruh kuat kuadrat sangka omongane makruh sangka waktune makruh iku jenenge makruh kuadrat illa fi khair lah ini ila man amara bi sedaqatin au ma'rufin dadi kejaba wong nglakoni kaapian contone qiraat Quran gendres Quran wa hadisin maca hadis wa mudzakarati ilmin iling-ilingan nanti musyawarah mudzakarah itu iling-ilingan dalam masalah ilmu wa inasi daifin ngaring-ngaring tamu wa mukhadasati rajul alahu ngerayu ini nek manten anyar ya omong-omongane wong lanang ahlawin bojone rajul li hajatin krana hajat kamu latofatin kaya ngelus-lusan omongan. Nah niki kaya manten anyar, manten tuwek ngoten iki, manten lawas. Kok katene ngrayu omong-omongan gombal. Lagi ya Cak, memang ngerayu-ngerayu gombal. Niki sing iso nggih manten-manten anyar niku ya. Sini waktu bar ki ngoten sini tapi ora enak ndek. Lek ngono para yukrahu li annahu karena temen sedune khair iku khairun najisun kang lestari para yukrahu maka ora kena den tinggal apa khairun najis. Arti barang yang sudah positif khairun najisun. Positif bagus sih. Ojo ditinggalno lima mafsadatin mauhumatin mutawahhamatin krana mafsadah sing masih dicurigai kan masih mutawahhamah itu masih belum jelas untuk ketinggalan tahajud kan ya belum jelas ketinggalan subuh ya belum jelas tapi sudah mendapatkan maslahatan yang jelas barang yang jelas jangan ditinggalkan untuk mendapatkan hal yang tidak jelas. Fala yudhadu wal hakim Imran bin Husain qol kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhaddisuna Kanjeng Nabi niku nyeritani ing ingsun amatal lail ing sakabehane wengi Kanjeng Nabi an Bani Israil sang ibadah Bani Israil lan zuhude Bani Israil untuk memberi spirit kepada sahabat dengan akhlaknya Bani Israil. Jadi dawe Imran bin Husain gini Abu Najib Imran bin Husain bin Ubaid bin Khalaf al-Khuzai as-Sahabi anjing Islam tahun Hubairah tahun 9 Hijrah perang bersama Rasulullah dengan beberapa peperangan dan oleh Sayyidina Umar dijadikan sebagai apa itu gunanya gubernur di Mesir dan sebagai pengajar di Mesir dengan beberapa hari saja. Dia meriwayatkan hadis 120 hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun iki lek wonten sing tekono wa sunat takjilu sholatin. Jadi niku sing jelas yang sangat perlu dengan angan-angan yang bisa dijadikan kaidah istighol qabla waktu itu tidak wajib. Namun ketika sudah jelas akan menemukan waktu, ketika dia belajar atau istighol sebelumnya, setelahnya waktu tidak nutut, apakah wajib apa tidak niki ana khilaf. Mulane kaya haji lek ora daftar dhisik sadurunge waktu ora iso. Padahal dhek jelas urip ning kono. Niki apa wajib khilaf.
menurut kalau sing ason niku mboten wajib, tapi wayah tami itu wujud mboten. Niku kiasaken dalam masalah nopo mawon. Nggih. Terus wonten cekelaken nggih. Ketilangan keranten dan menimbul katakanipun melak ya napa nderek semut jam baju itu mau semono terus keturunan niku mboten turu niku golabah mboten napa-napa kalau wae diaturaken maripan maghrib mboten keturunan niku mboten napa-napa mboten haram ya mboten makruh bahkan sudah masuk waktu turun salat terus marung keturunan sampai hilang tamyiz. Atau urut kan hilang tamis niku. Niku mboten haram nggih mboten makruh faman ituro khairu bahin wala atin wala isma aleh ngoten mawon. Napa ora sengaja. Mulane cara santrine Syekh Yasin Al-Bastami niku malah ngoten gak oleh turu dengan sengaja. Turune niku ya keturunan ngoten niku tok. Dan itu termasuk para kiai-kiai sepuh kados Yai Zainuddin Mojosari itu mboten gadah kamar sari. Dia ini tempat tidur itu tidak ada. Lah beliau tidurnya di mana-mana. Wonten bangku ngarep ya nang sing anu pokok sak ngantuke niku. Masyaallah, niku riado temenanan. Lah nek santrine yo ngalim-ngalim. Nah, sakniki nggih napa niku kok kasure api-api penak-penak ora iso tani. Mbah Yai Idris niku mboten nate sariten kasur. Kasuran mekambalan mboten nika tok. Niku sami Kyai Marzuki sing nggih ngoten. Mbah Yai Idris niku nggih tempate sare, nggih tempate ngaji, nggih tempate nemoni tamu. Nah, ten nginggil niku sing niku lek anu saya maca kitab, terus sare teng mriku ngene wonten tiyang Assalamualaikum terus melilit monggo lha ngoten nami longgo teng mriku menak ngoten. Mbun niku tamu sinten mawon pun ngoten nggih. Niku Mbah Marzuki nggih ngoten. Mulane lek sampe ana tamu lek jaman mawon ana tamu isu-isu sawan takone kapan bengi niku santrine ditimbali diseneni. Ora dijak sawan masih bengi lha ngoten. Ana 24 jam terus. Niku pun siap nyai pancene ya. Siap nyai. Jan iki kontene dhisik turu aku. Nggih niku ya bayai niku nggih anu niku ten kamar rombo niku. Jadi yo kitab iki tengriku nggih tempate sare nggih tengriku nggih biasa di mutolaan terus sare nek daya nggih ditemoni karo lenggah tengriku ngoten kothok lek mboten nggih tak ngoten tok aja ora terus turun di kasur ndut ngono ya lek kepengin di kasur yo gampang pancen sengaja ngoten